didukno saya. Ya sekel kadung gantung gak didukno. Tunggu. Wah, ya apa iki? Tari pose iki rek. Si akeh penggawean iki. Curi-curi. Kono apa iki? Kok niku. Kono jarene coba dipenggak sih kon niku. Gak dipenggak maneh seakan-akan dunia diajili kon kuasai dhewe. Aduh. Kon mari ngono omonganmu. Lah kalau kepengin sih. Iki rakyatku arek, menurut kawan maneh kon. Dari arek-arek iki mang gilir aku. Gilir aku apa gilir aku kok. Aja gegeran lho kon lho. Perkara gendeng jula-juli ae engko marai medados duluran lho. Lho, sakarepmu. Kon kepengin ngeten, Jeh? Lho sajane aku kepengin. Ayo donga. Sik, coba pose pira? Nyuruh ta Delok ngono. pose lho, pos endi ngono pos perapatan iki tak pertelon. Lho, pos gending iki lho. Sangono pos hansip. Di radio aku dengar Sokran akeh utange. Besri terus mulai di balik. Jangan terus Nori. Lah apa ini? Wonten jurak-juli kok di radio. Iki jurak-juli. Jurak-juli, ana jurak-juli gak iso aku. Ayo di radio lek digomblo iku kon niku. Wis sepurane ya. Dene paling dalek pos maneh iki engko. Gak apa-apa saiki dinese kene. Kan balik kan mulai kan. Iya. Mana? Ngomong anakmu kono. Kan niku ganggu tok ae. Ayo bentar telu iku dolen. Gimana lho, Rek? Ketemu lagi dengan pacarku yang lama pergi. Dasar cantik potongan seksi, pergi ke pasar ngutil terasi. Memang pacarku tak tahu diri, sablak leleken pacul, halah cabang bajul. Sing tadi bajul merengut ae. Nek aku ndelok do pelajar kita, pemuda-pemudi kawan pramuka, sregep menabung urip sederhana, masa depane bisa terarah, masa depan harapan bangsa, semangate pelajar kita, sangune sekolah dur podo tabungno daripada diamburno sing tanpa guna. Mulane anak semono uga pituture wong tuwa kabeh rungokno, sebab pendidikan sing luwih utama.
sebagian daerah sing dadi sasaran kasetitik sing dadi korban donya akeh sing ilang bapak pejabat rak turun tangan melu ninjo daerah banjiran aprilan rakyat ngajakno penapungan bantu sandang pangan lan obat-obatan sebab udane dur terus-terusan awan bengi gak bisa terang Bojonegoro Tuban sampai Keleman suwe-suwe payune ngelumpuk no daerah Lamongan penduduk ngungsi sak parang-parang ngalor ngidul golek panggonan sing aman bengi gak turu awan jahangan delok wakul kosong dinggoni tikus lesetan pantere banyu sampe jebol no tembok susahe wong tani lanang lan wedok sawahe banjir sampe gak bisa nandur lombok sing paling untung wong golek padha para ibu-ibu jeret tangise gak mikir donya perlu goleki anake budal ngungsi saking gugupe gendong bayine keliru kucinge cekap semanten kidungan kula menawi lepat nyuwun ngapura Taban model-model lan wedung spor sami jerit iku mang kidungan jaman biyen iki kidungan jaman biyen ade ketuk-ketuk lomba tapi untunge sing ngedung mang ya bener ya kok metu tabon ngoncok kae gak karuan iki tapi wong nyambut gawe direwangi ngene perlu ngingoni anak maratuwa tapi masih ngene tanggapane ya akeh tanggapan kok sing dipilih ke pabrik gula to telu pabrik oleh bagian gula terus enak lewat pabrik gula iki nek nanggap terus gak iso tuku gula wis ana daya suguhi wedang gula gak tuku iki kari rong pabrik jange nanggap iki Jember Probolinggo sapa mlakune gedewang rek wah konco lawas iki iya sokran kebeneran lho kebeneran apa jane ngono ya kabeh konsultasi waduh kok melip omong bener lho gak mesti ki apa sih kon dadi apa nih lho dadi menungso masa kabeh dadi raja kaya lho terang omong bener kok niku lak repot ta ana kanca pinter jare keminter mamula senajan sekolahmu iki tamat teko SD iya kon kudu maca kamus wah
Peno ngerti kamus bareng. Lho, tuku kamus iki lho. Kamus apa? Karangane Empu Gandring lho. Karangane Empu Gandring ku isine apa? Isine dukun bayi lho. Kok niku. Ana kanca guneman lak wis lumayan lah timbangane. Iya ya. Anane wong pinter iki lak teko pergaulan. Pergaulan. Gak beda ambek beras. Beras. Gabah isane dadi Beras. Beras diapakno? Ayo, dikemah. diapakno? Dikemah. 100. Ditutu goblok. Iya iya. Kon kemana dadi jarang kepang melian. Lho iku lho diselep-selep. Iya diselem. Paling nek dipikir ya. Iya. Menungso iku pancen melalui proses. Waduh. Bingung maneh kon. Sampai proses ngene. Proses merubah acara ngono lho. Prosesnya apa? Mulai cilik. Terus dewasa. Dewasa, Tuwek, elek, mewek, terus gegerin dengkek. terus Apa nih gak matek? mulai Kan, mate. Lah iya. Aku sik beri kan dodol kacamata. Lah pernah iku kacamata kira-kira penodol, nek mlaku lak gelagat. Dagangan kok lapo kacamata ku tak. Oh, dagangan. Dagangan tapi dicelatoni wong ae. Lah apa diceladu? Dodol kacamata ana wong kabeh tuku tak warah. Iya. Golek kir-kiran ta mboten? Jare kono. Kula golek sing saged maca. Iya. Tak kei Kacamata sing kacamata kir-kiran sing terang. Iya. Sik durung iso maca wong. Loh, njaluk sing terang ae. Terus ya apa? Ya tak maksud aku ngonoku. Tak golekno. Bareng dituku digawe maca jare Gak terang. gak iso macane. Lah terus ya apa kok iso maca ni? Lho ngono iku gedhekno to lanjut kacamata iki. Iya. Lah apa wong dhewene wong gak sekolah ya apa iso maca? Oh, buta huruf ta. Buta huruf, tuku kacamata nanggonku supaya maca cek terang. Oh, alah. Tadi tuku kacamata ku perlu dikanggo maca. Iya. Lah iki iso maca nek gak sekolah. Lah emang gak sekolah njaluk iso maca. Iya kok gak dhewe wis tantekno. Lho, kena ya kesusu ae. Tapi kan wis akeh rezekine ngono pikiranku. Rezeki tapi nek maca apa kata macane kacamata. Kacamata apa mau? Kacamatane. Kacamata. Lah ya kacamatane lak terang ta. Kacamata. Lah ya kacamata. Iya terang tapi wong gak iso maca. Lah iya. Aduh kok penentekno. Wis, tak pikir wis cocok ngono. Ane ngono pun iso golekno kacamata ya aku tak pesen. Iku ana kacamata. Ya wis iku wis. Hah? Putih tak biru. Ungu terong. Kacamata gak ono biru. Lho, kelirian sing biru. Oh, ireng iki ta. Iya ireng ngono kelireng. Lemah teles. Nah, aku lemah garing ae. Hah? Lemah garing. Aduh, dipekno wedi lemah garing. Lemah garing kono wedi. Ngene. Sing setengah coklat iki. Setengah coklat iku disombo. Wong kota disombo mena iku. Ana dhewe, apa rasane ana dhewe. Iya, ana alate ta. Iku kanggo awan bengi kene. Awan bengi kene mesti kon gak turu lak kene. Asal gak kon tindhi kene lho. Ane mungkur ora pecah. Lha tuku mana lah kapan teh dhuwitmu? Papan tek dhuwitmu. Aku pesen kacamata sing ombong. Wis gak dodolan. Ah, ngono ya apa? Wis tekor sak pirang-pirang dadane. Saiki lak gak wani mulih diuber-uber sing tuku iku aku. Wis diuber-uber tuku kacamata. Iya, gak iso balekno dhuwit, bapak minangka pengalaman. Tak balekno apa kacamatane? Apa nih kacamata niku kon balekno? Iya. Lah kon ora njaluk dhuwit. Kon gelem nekori. Ulirane ana kaca ae. Kaca apa? Kaca rasa. Lah milo terus kok iki wae niki. Terus saiki objek apa maneh ganti apa? Saiki aku dodol koran. Le mudune rek melorote. Lho, gak melorot tapi kan melintu. Iya. Koran saiki gak payu, meneh tak timbangno. Tak timbangan. Lah wis gak payu lah. Iya. Dadak katut sing metu saiki tak timbangno pisan. Rugi kena. Hah? Tak rugi tak budget. Masih rugi akeh apa? Terus gak apa-apa. Lho, gak apa-apa nek gak kirani apa. Lah bandaku terus lere niku apa? Lah tapi duit koran gak pernah bayar. Ya apa le mbayar? Kok niku seneng ae ana kanca soro iki. Lho lah iya ya apa sepisan kacamata. Pindho koran gak pernah bayar. Aku saiki rusak. Wong awake gak apa-apa ngrusak. Siksa batin iki. Siksa batin apa? Lho, kok niku ya apa? Aku sik beli lak duwe rencana ta. Iya. Rencanaku nek ana rezeki. Buka apa? Hah? Buka apa? Buka objek apa? Apa buka reparasi? Apa peno buka bengkel? Tapi meracang. Meracang. Meracang nang dhisik tok embong apa nang gone pasar? Aduh no Mas, gelek diutangi wong enak.
Iya, apa iku wae. Aku wis kapok kok meracang iki. Omah ya. Sepisan apik pindho apik ping 3 gegeran. Tadi nek gak wawu gak ngaji ya. Lah iya lah. Gak wawu iki. Lah iya, torok piro sepeda motor? Lho. Sepeda motor iki penuh dor gawe noroki perancangan iki. Iya, malah aku kena urusan kriminal. Lah, sepeda motor, cekelan pisan, anjuran. Oh, Apa? Sepeda motor apa iki ya? cicilan. Oh, iya pecicilan. Cicilan, sepeda motor ngangsul. Cicilan, iya. Durung entek penodol. Kon gelem tebusin apa? Oh, ndak kena perkara. Lho, lah apa aku sing tanggung jawab tebusin peket nunggonku. Lah duwe. Lho, engko lha iku tak dono maneh ngono lho kon. Lah yang pertama nebus iki duwe sapa? Ya duwemu. Ngucek enake, duweku sing gak nebus sepeda penuh sing kedol. Lah engko tuntunin sepedae, lah gak apa-apa ta. Lah kepethuk sing duwe dicekel aku. Lho wong iku angsuran gendeng ta. Kono lak ono tae. Kok mama wis gak seneng aku sebab dalam penggawean liya. Lambinmu kok apik kan. Hah? Wis gak enak nyandak klambi kene wis gak enak. Katane ngejokno iki. Suwe tak silih lah. Lho iku nek perlu. Lho. Apa kon nulung kanca? Kon seneng ana kanca dilokno wong. Iya ya, gak tega ya. Wonge ben apik tapi gak salin-salin seneng kon. Iya, kancane sapa rek? Wis ceplan klambimu. Wis gak pernah iki nyelek klambi tak begel ngono iki. Lho genta-genti gawe ngono lho. Kapan aku tau gawe klambi penuh? Lah saiki apa direncanano? Oh, direncanano penuh kaosan aku kebejoan ngene kok. Jahitan ndi? Ning jahitno titipno aku. Iya apa? Iki timbangane larang jahit aku. Benange ketok ngene. Lho penuh. Gak dijahit, Gak dikapekno. dilem. Lho kok dilem? Lho enak ngumbahe gak soro-soro. Ngumbah dikelintek gar siji. Meneh tangane mben lempenge ngono lho. Oh, tadine kapan ngumbah iku gar separo. Iya. Tadine kapan lungset tangane sing diumbah. Iya, dadi gak akeh saben entek. Ane mari ngolot maneh. Lho, iya wong atase ngolot ae. Dilem ambe apa? Lho, dilem barek kolet lak kene. Lah kolot apa? Lho, kanji lak kene. Lho kanji. Iya. Aja rolas salon lak kaku. Lho, gak apa-apa lak kari ngriusi ae ta. Lah kon kepingin gak coplokan? Iya, sing awet. Iki jahitan kuat iki. Iya mesti kuwi ngono. Kadek dikai paku. Lho kok dipaku ya? Lho iya cek tambah kuat dadi gak beda-beda iki. Lho, klambi iki dipaku. Iya. Lah kok ndi disoder ae? Gemitasi ku ketoke lho. Oh, gabitasi. Delokno anu penjahit sing luwe kuat, sing luwe apik, murah regane. Tapi kaine wis ana kan. Wis ono. Nah tak gawane apa? Lho, kaine pernah gawa? Iya, tak kene penjahit nek sik urip lho wonge. Oh, lho wong jenenge menungso ae kok. Lah kapan wonge mati lah kaine pernah gawa? Ya wis apa sih awakmu? Lah nang ndi parane kaine nek pernah gawa? Ya engko lah ono perhitungane ta. Barek kanca ijiri-jira nek gak seneng aku. Barek kok lah kae jiri-jiri lah. Bakal kemeja peno gawa tapi penjahite gak ono. iya tapi lah atase bakal tak durung dadi kemeja. Iya. Dadi kemeja tambah soro kon. Iya sak ongkos sih. Ya ya, ya iki apa karto? Kok nandakno meja kok bingung. Meja rin. Meja dadano kemeja engko. Meja. Nggih perkara penjahit sih. Iya. Napa? Iki anak dhewe lak penjahat. Yo, Kan penjahit anak meneh penjahit. Penjahit. Nah iya. Oh. Jahit apa? Wingi jahit Lu sembarang. Hah? Sing model kan ya gedhe lho. Oh, sing galar-galaran ya. Pernah ya apa pesen-pesen dikawakno gak ono omah. Apa iku? Pesen watu. Oh, iya. Kayak apa? Kayak pandasi ka apa? Kate ngedekno omah ta? Kangge gerdu. Oh, daripada opo ah. Takone mantel lah ngono. Gak mangkel apa sing tak dekno. Saya kartole iki lak takon ta. Iya. Saya pesen watu iku kanggo peno apa kanggo tangga lak ngono. Bae ge nutuki miri barang. Enggak, kanggo kampung ngono, kanggo sis kampling ya. Oh, bener iki pengurus kampung. Bagian apa? Ngurus bagian apa? Nah, iki lak ya Iki lak kadang-kadang. bagian sing diurus saiki. Loh. Loh, aku sing diperintah sing diurus. Oh, sing ngurusi Sing peno. ngurus aku. Lah saiki kampung karepmu kok apakno Apa? kok watu barang kok apakno. Lho nek Apa embong dijembarno? Lho, embong dijembarno. Ya apa gawe got? Lho nek got iya terus lah. Apa gawe sumur? Gak tentu kadang-kadang gawe kali barang ndok kono.
Niku ya apa? Karepe kampung iki diperbaiki supaya omah tetep awet gak sampe dandan-dandane gak nyusahno blondang. Lah kamu blondang ah. Karepe kabeh digawe watu kabeh. Omahe dhewe ta omahe wonge? Ya omahe kabeh wong kampung gawe watu. Dikek watu rencanane ngono. Gade boto ya. Gak dadi wong mlebu metu kaya guwa ngono lho. Kok ribetane. Kono iki diperbaiki seluruhnya, perlune kanggo bentuk Karang Taruna. Sebab nek Karang Taruna iki maju kabeh ya. Iya kampunge ya tenang. Iya. Saiki lek panjenengan wis omahe dadi, lek ngelas-ngelas napa aja kathik nang ado-ado Cak. Iya nang nggonku ae. Wong akeh tukang gelas. Dikembari kon lho. Si tukang les iki peno ta aku. Lho, lah kon les apa sih? Aku kadang-kadang lesi anak iku karo anang iku. Iku dolan nang omah. Iku lesane bare anang kon les. Padha dilas. Kita blondang iki anake tukang las. Iya. Anake. Kono les kardi. Oh, sing golek anu las duduk beras ya, las itu. Oh, gabah. Lah pokoke las itu. Tukang las. Tukang las, anakku tukang las. Tukang las sing mencolot kapal terbang iki. Les listrik. Anakku les listrik. Lah nek aku hobine les panganan. Kenapa niku? Las listrik iki Jare lho. ngelas kapal terbang barang anak peno iku. Iya, Kau gak mulai jare. Iya gak mulai sih. Lah kenapa gak mulai? Nang luar Jawa ya. Lah apa lho kono? Jare ngelas kapal terbang katut ngene. Katut rono. Gak mulai? Gak mulai. Minggat deh. Oh, sampai tak lebokne surat kabar. Lho, Anakku nyandire ngono. Beta. Pak, surat kabar kok. Anakku nang direk. Iku surat kabar iki. Aku laporan kono sing ngatur. Ngono lho. Oh, pernah laporan tok. Iya, kono sing ngatur. Tapi lek sing anak wedok walencir kuning iki jane mesine pramugari. Pramugari kapal terbang. Iya, biyen Apa Cak? Dadi sak waya lek duwe anak ngono kan enak peno. Iya, ono Kepengin majine. Nglencer wis langsung peno manjuk ndur wong langsung disaut teko ndur kan enak kan enak. enak wis gak tuku karcis sawutan ae. Lho, enak. Enak pernah ngelenceng nang luar negeri kan gak bayar. Nah, ngono lho disaut. Iya. Tapi nggo paspor iku. Nggo surat. Apa? Paspor. Apa? Paspor. Apa? Mbok. Apa paspor? Paspor. Paspor ta? Iya, paspor. Kon ngero gak kon elingno, wak. Cak, iki ana wong kate ngrasno pager ya apa pira lek ukuran Dawane. iya dawane Dawane piro? Iya. ambane 100. 110. Iku njaluk mari kapan nih? Lho, lah lebih singkat lebih bagus ngono. Mari minggu iki gak iso ya. Ning ngelas iso lah ndekeki pagri iku sakmono dawane. Lho, lah pernah ya apa penggane tanggung apa enggak? Lah dibeken nang pinggir embong lho. Lah iso didawakno prapatan kono mbek pertelon. Wong kudu duwe wesi kayu. Oh. Pager kayu dilasno. Dilasno. Dilas, kena ya pakai kali dilas. Sing lasne kira-kira gak bunuh diri ta. Tadi dilas ya kobong. Lho, Ya, ya carane lho, jambane dilangkepi waja. Lah sing duwe waja kudu tanggungan penon lho. Oh, dadi ngono ta. Hmm. Dadi ngelas kayu sak wajane. Iya, ya. Iki waja teko aku ta. Lho mbok tekan ndi enake? Kok pernah apa teko kono? Nek rapat-rapat aja dilasno nek gurah. Kak las biasa iku lho wisi-wisi. Iya nek iso. Pipo. Pipo. Piro per meter? Per meter delok, per meter biasae. Delok las-lasan njaluk tebel ta, njaluk benggang-benggang. Kok bunga-bunga lak gelis predeli. Rapet. Nek rapet dicucuki bare dilas. Ora betu. Ora sing kudu sing akeh. Iya, las iku kudu sing akeh. Rangkep piro pagere? Pagere upamane 6 ya. Rujine. Rujine. Iya, biasanya kan ana sing 10, ana sing 9. Njaluk meter iku. Apa sing karepe wong iki? Iki jare apa lho? Njaluk apa sih? Kotak-kotakan. Kotak-kotak tak tumbak-tumbakan iku. Iya. Kalau kotak wis akeh, Cak. Apa pedang-pedangan? Kowe mulu santai apa? Udah beda. Lah kok gak tumbak. Lho sing ndukur ana lincipil lak kaya tumbak. Tambah akeh enteke. Oh iya. Ya apa? Sing kek pagere ya? Iya. Wis gak perlu kek tumbak. Kana beling ae ndukur. Oh, pakro bener. Iku lek ambane gak sepiro cuma dhuwure 3 meter. Lah dhuwure ku lincip, Cak. Nah, iya tumbak. Kudu rata, nisor karo dhuwur kudu rata lek ana gak sing kelas situk nek wis gak diterima. Iya. Kudu menek pena iku. Iya. Kudu menek mrono. Tapi ngelasi nang ndukur. Ndukur ya. Oh. Nah, peno gawe ondo apa tak disunggi ngelas. Nek dijumi lak sakno wong iya. Ondo ae tolek ondo sing metel. Pedhot. Jagane apa? Ondone cutung. Kene kena tumbak imang.
Oh, penuh iku mangkelan takoni. Ya diles biasa lah kok dek penekan. Keren. Oleh ngomong koyo wong klelet megap. Oh niku. Nek ngelas iku apa Dik gawe teropong kacamata iku ta? Lho iya, untuk jaga kesehatan. Supaya gak kelilipen. Gak perkara kelilipen sebab pelas iku nek didelok. Iya. Mata iku neraca. Gak ngerasa kena apa? Lah tak culek ya. Pangkelan ngono. Ya kena awane si geni ku mau lho. Sajeke pinter ngomong pinter objek ya. Rupane kok malih biyen lak rada tuwa ya. Saiki kaya apa jenenge? Bangkrut ya saiki. Enggak, kok rada enom kok gilap. Mari apa operasi apa jenenge? Operasi zebra. Operasi zebra. Operasi keloro mikat iki lho. Iya, dereng irunge lak pesek saiki kok. Iya. Tambah ambles. Hah? Iki kapitagon Jepang iki. Ilakno perubahan. Lek perubahan aja sak wonge larang. Kirim irung-irunge tok kok barek ya apik. Iya gentenan, tadi gak bareng. Lah nek masane penceng ya. Lah malah topengan wae to. Ya sak wonge lho. Oh bae, anu irung-irung tok dikirim kok loro dadi ngono. Lho kok topeng. Iya, lak topeng malian. Iki rupane kok kalamburi dhisik. Tak plane sayang ya. Apa? Kok ngarep niku sik anu ya. Juga gagal. Tongseng lho. Umur pira pira, Dik? Hah? Umur pira? Piro wong pantarane wis mati kabeh. Umur gak Karo sudah pitu? Lho, kurang. Oh, sudah songo. Wah, kok iki suwi dak so. Mosok rek ditangi sakmono sik kurang ae. Lho, kono ku nak Wis tambahno 10. Swidak so. Wis kurang luwe ya 70-an. Ya swidak 5. Enggak, wong itu kok bergaul, Pak. Lho, nek ana omah tok, gak ana wong kek rezeki tanpa bergaul karo kanca. Temen. Kadang-kadang dijak kanca lho, ana sing kanca iku nguntungno ngrugekno. Iya. Iki apa? Ono tak jak. Ya apa rezeki tok. Iya. Apa? Ya apa rezeki apa? Mangan duwe kari. Katok kari ya padha ae. Tapi wong banyak nggo rezeki ya. Tapi kanggo pengalaman. Lain kali jangan sampai terulang kembali masalah seperti itulah. Semua itu menurut dari lingkungan. Maka dari itu kalau ada teman-teman yang salah supaya dimaafin aja teman-teman. Sobrang kan. Sik ketatap rek. Penuh kanggo pipo. Biasane penuh lek rokokan gawe pipo. Iya, pipane wis entek. Jangan aku njaluk tolong ge masang banyu. Heeh. Pipo ku lak kurang. Sik takon iki takon pipone once rokok tapi pipone banyu kan. Lho, ora kena sik gelek GL. Oh, ya pipane rokok. Pipone rokok wae bener digawe L. Iku once pancene L once. Once ku L rabe. Oh, iku khusus sing ngerokok tok. Iya. Karepe digawe banyu kena ta? Lho, ya apa? Ora tambah gak karu-karuan. Lho, gak menawa oleh. Oh, gak iso. Urusan banyu gak iso. Ya banyu nang water ledeng iki. Lho, penuh gak iso ngurusno. Ngurusno iso ta? Oh, ngurus banyu ta. Kalau sing budak decek, lek bening gak seneng aku. Hah? Lah, ngapa peceren apa? Kok niku tole banyu-banyu budak. Guyon-guyon. Iya wis seru ah. Banyu ki ya bening. Iya. Lek banyu sing bening. Lah, menawa lek ndek hubungan kanca, ya gak akeh kok njaluk sak ember ngono. Ya banyu. Ya. Engko ijine pira nang anu apa ae sing perlu Kok nih tapi masang ngene ta? Iya. Iya. Masang banyu kok sak ember. Contoh. Iku contone apik ta elek banyu. Ya sak ember iki. Lah contoh kok sak ember. Wis pira? Kok nih tapi ngedisi putumu ta? Ya banyu biasa. Ya wong ku tanpa banyu, susah sih. Iya, iya. Kadang ngombe banyu. Lah banyu sing diombe. Iya. Bae nggon penang ku siji. Kono gak banyu kadang-kadang. Apa? Nah, kadang-kadang ngedot. Kabeh ku banyu kon niku. Ayo, tadi sing penting banyu. Lek sego lak gak penting kon meneng. Kok gak penting gak tau mangan ya, Blon. Gak mansagu gak. Mansagu. Kon niku mangan. Ya apa memang wis tekon diae. Iki mah ya anu ya konsultasi tukar pikiran ambek kanca-kanca. Rupane kok ngidul helman. Hah? Kok nggo sepeda kok helman. Iya. Sepeda rusak. Lah nanti kok helman. Hah? Nanti kok nang Kedintang lho. Iya nang Kedintang nang lurahe. Iku apa peno sih? Hah? Apa peno? Ya kanca senasib jaman ngono iya. Gak enak wong situ gak enak karo. Tapi akeh gak enak ya Pak dhewe. Sing enak kono. Mbok awak iki apa ya? Tapi wong nasib gak kena di anu ya. Ya nasib sing dhisik ku gak temen takon teko gak tau teko. Iya, iku mulane sembarang itu teko nasrib pancen. Nek pancene nasib iku dibenceni. Oh, dene iki pancen. Wong nasib kok nasrib. Nasib ya. Nasib. Ayo nang lori kali.
Iya lho. Iya ketara-tara. Tundingan ngono lek pegel-pegel pernah terus dijelungupno. Iya. Lho kono. Secara gak langsung lak padha dhewek mateni awak dhewe. Kon tak tuturi rezeki ki gak semono ya. Gak semono. Iya. Ya ndek. Gak ndek. Gak ndek. Masa kon gak ngerti aku iki pamong. Ya apa sih rek, ana pamong tak bingone iki. Kon iku melek aja meremahe. Kero takon niku. Oh ngerti nek gak duwe bojo. Kok aku nek bengi grogo. Sing grogo dadi aku nyaimu sing grogo iki. Oh, rupamu kok cebok. Peringisan. Oh takno wong pamong tak koyo ngono, pokro ngono iku. Lho, sapa kon? Apane? Loh, kula yan. Iya. Kau dalem jeneng ngriki lawange tutupan mawon. Iya keliling aku. Kebayane polisi desa. Nggih, sampeyan ningon banyak ta? Ningon banyak. Iya kanggo njaga lingkungan aku dhewe banyak. Mangane kok ngos. Rene sabari. Lun, nek kok rene mesti ngrusak aku iki kok. Lho mboten. Banyak iki yo kanggo njaga lingkungan aku kene. Ana wong liwat muah. Iki lho. Lawange tutupan. Iya. Enten perlu dalu niki kali sampean kula. Hah? Enten musibah ngoten. Lho endi iku? Lah niku Bu Jemi. Oh, ya. Oh, sebelahme kuwi. Nggih pejang ngoten. Lho iku lara ta? Mboten ketiban paku. Ojo pringisan kon. Saya Ojo pringisan kon. Lapuramu gak tau tepak blas lapuramu kon. Sampeyan niku lan napa? Mosok ya mungkin wong mati ketiban paku lho mungkin. Nggih pecah. Sik sak piro pakune iku? Pakune cilik tapi katutan blandar. Katutan blandar. Pis. Wah, kok ngomong cempel mesti wong mati lah wong ketiban blandar ini. Nggih, ngene paku. Dibanding apa? Tekan bener iki ta? Durung lere ini. Wau sareng kali kula. Oh, iki apa iki? Oh, iki apa? Tinggal ae, Guk. Suarane nyengek kaya rukun. Nanti ae kok kare kan. Wah, kan daleke awakmu nang omah jarene wis budal kok. Ya apa wis lapor? Ya wis, soal iku musibane Pak Jumi, Pak Jemi. Jemi ta Jumi kok iku. Jemi. Malah mali riri. Jemi. Lah Jemi. Wedo. Lah ane Jumi. Jemi iku wedo. Lanange iku biyen mopi ngoten lho. Terus iku mati ketiban. Padane Leo ngono lah kon. Ane iku pamane Pleki. Kok nang kiri ta iku? Lho iku Jemi niku Jamila kerek anjene. Lho, Kerek sakane wong ah. Oh, jarene wong iku. Oh, terus iki sinten? Samari. Lah. Kok omongmu kaya rukun. Wah. Oh, ada lho. Niki supados mboten ganggu lingkungan. Iya. Pun kula tanem niku. Lah, saiki ngene tak kandhani ya. Tanem gene latar yu tanem. Sawah Kang Sabin ngawur ae. Ngene arek ya, kon termasuk pemuda kampung. Nggih. Nggih ta? Lah kudu kon iso negakno keamanane kampung ya apa carane. Sebab aku termasuk kebayan. Kebayan adalah polisi desa. Nggih, Pak. Nono apa-apa kudu lapor nang Pak Racik. Iku Pak Cangi atuh. Pak Cari. Iya kan. Bab desa nek pamonge. Kebayan, Cari, terus kepala desa. Kepala desa. Lah iku kudu ana urusan dhewe. Nggih, ditutuk. Ditutuk dirapuri. Kudu seneng seneni wong seneng temen kene. Malahan perintah ndugi sampean. Iya, Pak. Wingi niku lak penduduk dikangen kerja baktos. Dapat. Kok budget ri? Kerja baktos, kerja bakti. Kerja baktos. Kangge nanggulangi banjir niki. Iya. Goten niku dijerokaken. Iya. Tapi enten udan kok omah kula kok banjir terus. Lha iki apa sale? Gentenge mboten enten. Gentenge mboten enten. Gentenge mboten sampe tumbasaken ya. Omongmu koyo bakir iki omongmu ri. Kok boleh bakiri nek ngomong ri. Oh karo gentenge ya mesti liwat banyune. Lah niku terus pundi kegiatane wong kampung niku kula dereng ada
Genteng nak kedah urunan. Lah ya Ana gampang ri, laut darane bijaksanane bayang. Iya, Pak. Omahe bayang gendangnya dicoplok. Separuh. Didekek nggonmu separuh. Ngoten nggih sae ya. Dene nek kono separo. Nggih, biasa lah ngoten. Aku katisen ngawur Lho, ae. berarti sampean pamong boten bijaksana. Nah, Lho. Kenapa kebijaksanaane kapan enten rakyat boten gadah genteng? Oh, ngono ya. Mesti sampean kudu nukuaken. Lah ngapain? Takon sing ono kebayan katuen. Nek bayang katun boten napa timbang rakyat. nah. Oh, ngono ta? Ya sebab bayang lampun pelamanan. Penyalaman. Pengalaman. Pengalaman. Iya. Akhirnya sampean jadi lurah. Oh, gampang saya ingin ae ya. Nek urusan gede safari kok aku ngurus mburi. Sing penting antara kon-kon karo ayo padha keliling ndelok lingkungan desa kene. Aja sampai ana apa-apa. Ngoten. Boten enten napa-napa. Iya apa? Boten enten napa-napa. Aman. Aman lah saiki. Lah meneh ndene mburi dina liya-liyane nek apa-apa. Dino liyane nggih boten enten napa-napa amrek kampung mriki. Iki batak tok arek gitu iki. Wong sing keliling kula kok. Lah iya. Ini jawane apa, Bas? Wah. Kon niku pamong kok kon koko Ya, ya. nggih. Tak arani Bas men aku. Kon niku sing ngajeni ambek bayang. Ngerti ya? Regane piro? Kon udur. Pantes piro regane? Kon niku makelar ta kon niku. Kula ajeni ngoten lho. Ya iya menghargai. Cuma niki enten kisuran Dede. Ana bari. Nggih, Yupi niku lho Yupi. Yupi. Niku lah enggak ada wedhus. Oh, PA ta ya. Iya. Lah enggak ada wedhus. PA ta PA, nek PA bojone blontang. Aduh, nek PA bojone blontang sing tuwek. Yupi. Oh, PA ya. Lah wedhuse niku kathah. Oh, terus Lho, kenapa? dari dibanting. Loh, kudu sakit napa? Lah nggih nek angon niku mbok nggih sampean delok-delok. Ilamangan tandurane pari-pari niku ta. Wajibe wedhus iku kudu ana kandange, kudu ana kombonge. Ngoten mestine. Kadu mbar-mbar kunculan ngono gak oleh. Mestine bayang kudu bijaksana gak ono kandang. Ya aku. Nggih. Kamu seneng aku nek kon bantu rek. Lho, bijaksanane bayang yen napa wong niku pamong. Wedhus sing berok niku lho sing jaler niku. Apa? Berok niku. Niku lah gedhe ta. Iya, ya lanang iku lanang. Nah, kan iki kula takon. Iya. Wedhus niku lah gedhe ta. Iya. Lah gedhe niku wedhus gedhe niku sing paling gedhe niku napane? Ya kabeh sak kujur awake ri. Lho sanes. Ya awake sikile ndase. Salah. Ya raine ya sungune barang. Salah. Salah apane? Salah sampean niku. Kandange. Hah? Kandange. Kandange sing gedhe. Salah sampean niku. Rek, omongmu kabeh awas rek omongmu rek. Srek kalan ngono omongmu rek kon rek. Lho, niki bener. Tapi Iya. bijaksanane bayang yen napa? Oh, pak, aku bicarane banyak. Damel kandang sing gedhe. Iya, Lah wedhus iya. niku diprimpen teng riku ngoten. Ya, aja sama wedhus emang ganggu lingkungane tangga. Nggih, dadi penduduk niki saged tetep Lho, lak ngono. muji-muji bendina. Lho iya, lho wis muji-muji. Maci. Wis muji-muji aku ya. Saiki keliling lah aku. Dadi Kesap pundi? Ya, daerah-daerah kene ya. Ana penyampean keliling niku. Tak mungkin sih. Penyampean kok keliling. Saiki awan dikelilingi kok bengi. Turu. Iki lho biasa lah goleki rondo-rondo ta. Awan keliling bengi turu. Iki kok waleri. Wis rek kono mari tak dikebayan rek aku leren rek. Bayane biasane bengi torek. Torek kono. Mau bojone loro kok sik torek. Kon niku urut ta. Wah, kono So kan. Kode ngomong cek kliwat-kliwat kan. Masa dirungane dong duri lho kan. Temen kan datane kon ngawur ae tak kon iki. Pun adik Monggo nek ngoten. Nang diri. Dari keliling. Keliling ya apa sih? Delok-delok iki lho minggu iki sing digerakno apa. Saiki sing keliling iku bayane. Lah kono ambek aku yang mulai dhewe-dhewe. Tapi nek pendukung kan gak kuat. Gak kuat. Tapi bijaksanane bayan ya apa? Kok aku bicaraan tok ae kon. Wis yo apa sih rek? Kon iki sebagai penerus ngerti ya? Oh penerus saiki gong ngono ri. Lah mangke dalu sing jagen sinten? Oh sing jagen. Sing jagi. Lah nggih niku. Kula ana daftare dhewe-dhewe ta. Niki daftar. bayan kentonge. Wak Sumo nih. Apa? Yang lak sugih ta. Iya terus Niku nek waktu jaga mboten purun medal. lho, lha apane? Terus kok ditukukaken kaya napa? Iku arane memperkuda rakyat. Temen gak oleh ngono iku. Dadi penduduk ini dadakan kudang. Kuda udelmu ngono. Maksudnya iku ya istilah iku mang merentah rakyat cara duwe ngono ri. didol nanu Didol ngono. panganan. Pangan. Bijaksanaan ngono iki. Oh, ngono. Mboten kena saniki nggih. Gak oleh ngono iki. Kewajiban kampung wong sugih. Kecuali nek usia wis lanjut, gak kuat jaga, gak apa-apa. Gak apa-apa nek wis gempur gak apa-apa. Ah, nek perlu diwakilno. Nah. Anake ta putune, iya ta? Familine. Familine. Kek. Iya, tekek akeh. Dadakno ngawur ae kono. Lah iku masih sugih miskin kalau ditukok. Iki lho bayane kan tegas. Mang bengi gak iso metu wakilno. Ya Ka sing jaga mang bengi. gak apa-apa. Iku kebijaksanaan bayan. Arek-arek karo bahasa karo adakno sembarang kok aku tok kon Apa? Emak waras ta? oleh tekestumu. Nggih syukur ta. Iya. Rompos suwe menjaket priko. Wis suwe karana. Nggih sama. Ya sampe nang Muntiani ya.
Nggih kene kula sampean. Iya. Dalan ngajeng niku kok becek mawon das pundi. Lah iku kudu diatasi, tanggulangi iku. Nggih dipun. Lah watu nika kula sambet rumiyin. Terus Watu nika. Nggih disele Kula damel. damel bayar anak kula sekolah. Nggih nek kula pun panen watu kula sahuri. kono kepinteran ngomong lho bari kono iki. Oh iku milik desa kon dol dhisik. Lah wong nyere enten bali tadi kula bensin disawuri. Panen watu niki. Panen apa? Watu. Nek mledoke Gunung Kelut niku lak watu gede-gede. Iya nek bledos enggak. Dengkulmu kono. Gampang kula sing bali aku. Keling kono ayo terus keling. Ayo. Ayo. Rumah tangga nek didelok kaya harmonis ngene ya seneng. Pandangan teko njaba waduh gak tau gegeran. Lah perlu apa gegeran? Seneng ae ana wong lanang turu njaba. Nini. Lah apa, Cak? Lini ya wong diceluk kok nyentak-nyentak. Sopo sing nyentak ngomong banter titik ya nyentak. Sampeyan wis mangan ta? Wis mangan dhewe. Saya enak sampean tekno. Iku apa sih? Iku mah lho, bandeng kari tugel. Gak tak gawe mangan tak gaduh. Kan gaduh. Iya. Walah gak kerasa ta iku, Mang. Lho, apa? Mari digondol kucing. Mangkane kok amis. Tapi wong aku doyan gak apa-apa. Kae, jare kucing ku nek gawe tambane wong loro mengi jare. Iya. Nek sakarine kucing iku. Malah ya syukuran nek ngono. Heeh. Mangane sing gelak nek iso karine cendil. Wong mangan menimben ndekeki wae sing genah. Lah wis tak tutupi ya kucinge sing nakal, Cak. Iku anu, kucing lincah ya. Hah? Kok buka-buka iwake kok ya ngerti. Biasa sampean niku apa? Nek mangan niku sampean pakani malih moro ae bendino. Ya wis malah jumbu ya. Hah? Ngene ya, kan Apa kandhane. Tonggo-tonggo iku akeh sing ngarani uripe kok blondang ya harmonis saiki. Lho, panjenengan rumah tangga sing njaluk ya ngene. Lah iya. Nek saling membantu ku ketoke ayem. Panjene. Tapi tonggo-tonggo kok gelek njaluk bumbure ini lha. Hah? Wong cok gene kaya ngono ngrewuk kene. Sampai niku ya kan njaluk bumbu ku takon. Tak- Aku elek-elek ngene tak pinter masak sih. Iya wis percaya lah kon gak pinter masak lah apa aku ngrabi kon. Kon lak lulusan SKP ta? Apa sih SKP ku? Sekolah masak lah kon. Oh, iya. Saking pintere, ya ta, gawe sop kon kaya itape. Maki gak kari-kari. Sampai niku duduk tape ku, Cak. Apa? Makroni. Oh, makroni. Tape. Oh, menimben irisin aja kon gawe wungkul ngono. Panjenengan ya sakmene iku. Aku, Sampai nek mangan nggih kacamata, wong cilik malah ketok gedhe sakno tape. aku takon aja dadi hatimu Iya. ngarani bebujuan ya. Iso langgeng terus. Iya sih. Kon iki wis tak jatah saben bulan 30 kilo beras. Durung sampai tanggal 15 kok wis entek. Nek tak takoni jarine akeh wong mati. Sampai aku takon Iya, juru Cak. kunci sapa sing mati ku? Mosok Iku gak ero, sampean gak tau nduk omah. kon nek nyelawat pirang kilo sih? Ya biasa sak kilo. Lah mosok 15 kilo ku entek. Hah? 15 kilo ku Lho, lah entek. arisan barang kok arisan beras. Ya kon namakno dhuwit beras iku pisan. Iya, arisan iku beras barang. Iya, tapi kondo dadi kene ngejoki iku gak soro-soro nemen, ngono lho. Ya sembarang rundingan. Sembarang iku nek gak rundingan akhire ya mendol mburi. Hah? Mendol mburi. Ya apa mendol mburi? Aku tahu pencuran sawat ngono lho. Jadi eker-ekerane ketemu mburi. Grundel ngono, Iya, aja sampe ana grundel. Sebab rumah tangga iki diatur. Monggo. Anu Cak. Ana wong andek-andek. Nun. Ana wong andek-andek kowe. Ora apa diparani wong tukang nebang tebu ya. Sinten? Lho, Cak. Oh, Pangling. sampean. Lho. Ya. Pangling apa sing Oh, sing di omah. Iya. Ing rumah saya iki sampean iki. Iya, kok dungaren. Lho. Sampean iki ya apa sih? Apa? Pinara Pak Tohari. Lali ta? Nggih nggih. Gak lali lu buat dhisik tau. Lho nggo apa sing kuwi? Hah? Lho nggo apa aku? Ya iku elek-elek wong ana nggone amben-amben tak nek ngono. Diambeni iku. Rencanane tak. Di rencana iki piye nek pancet. Kabeh ta. Lho iya, Cak. Lah urusan omah iki ya apa iki? Omahmu iki saiki sak kanggone. Iku pun dipasang jendela kok. Wis ta. Ya syukuran malah sampean pasang jendela. Kutno malih gak oleh angin. Malih gak oleh angin babar gelas. Lah sampean gak ndelok angin. Menimben nek nyewakno aduh rencana jendela. Iya. Ngono lho, gak kon kae jendela gak ono angin-angine. Ya, Malih awak putih kena. Sopo ngene. Anek demen Kenapa duwe. nang masalah cendela-cendela iku? Lho, iya, iya. Dudu iku. Lha apa Mas? Masalah omah iki lho. Oh dikapur, Cak. Lho, dikapur wis tak kapur. Lah, apa masalah kabur? Sampeyan Mbak Aki kok ngomong apa sih?
Ngomong apa? Lah kon ngomong apa? Iya, apa sampeyan iki ya? Aku mesti tahu cara Jepang lho. Lho iki lho sewan. Oh, jangan sampean tuku ta iki. Wong kontrak kok sewan. Nah iya kontrak iki lho kontrak, masalah kontrak. Kontrak gak 2 tahun. Kenapa kon beli ini mana? Tahun enggak? Mau setahun. Hitunganmu keliru. Iya, ngene lho. Mulai Januari pendak Januari. Lah iya setahun. Setahun. Lah liwat 10 dino iki malahan. Aku mrene iki jelasno sampeyan iki ya apa ngono. Ya sik tetep tak nggoni. Lah ya iki kurang nek nyene sampeyan iki tetep nggoni tambah maneh ngono lho Cak. Lho lak tambah dobel-dobel kan. Lho. Iki apa sih? Kok gak tak kontrak 2 tahun? Setahun. Dicari siapa? Lho jare bojo sampean. Nini. Lah, Cak. Lah iki kwetanjine iki. Kok dino aja kon dene. Kon niku ya apa gak kena dipercaya? Apa aja, Cak? Kontrak biyen kon tak kei 2 tahunan dhuwit. Iya sepurane ae tak kontrakno mes tahun Cak Bontang. Kon ya apa? Kon Kayak kebutuhane arek-arek sak menuh kae apa sih sampean niku? iya tapi lak kondo lho. Wong iki bojo titik gendaan. Lah aku wedi jange ngomong ngono pas sampean murang Bontang. mure. Kok dhisik ta? Ya apa ning ngene iki ya apa sih? Wis Tapi ngomong-ngomong Pak Tuari ngono. Kabeh dina becik iki njaluk mrene. Wis aja sampean tukaran nduk warga sampean iki. Cek iki aku gegeri. Dadi kon cek bosen ndang balik. Kliru sampean iku ngene ya. Ya apa ya? Sarene iki wis barang sing wis sampean apike menawa sampean kurang bener. Saiki nang nggonku ae kaya omong-omongan kok omah kono. Lah iki sampean aja sampe keluarga iki congkrah. Iya. Sampean ya apa carane lah Mbakku? Nggih kula semados Pak Tuari nggih, sementene mawon. Nggih nggih. Kon semaya pirang dina? Duit tekan ndi? Kok mendal nang aku sih? Sampean semaya. Ya kapan? Lah saiki kon sampe njaluk duit mana? Enggak ya pokoknya ana sampean niku piro, engko kapan, semoyo pirang dina tas pirang minggu tas pirang wulan ngono lho. Bulan iki ngarep. Wulan iki gak, wulan iki. Januari iki. Tangan sampean Mari lho. Januari Tono tangan sampean niku. Februari. Iya, Februari iki. Enggak, Februari kemarin kan. Ya cocok ngono ta sampe Wis Mei ya. Ya Mei ya apa ya? Duit piro sih sampean? Saiki piro? Duit piro Saiki- cecil mari Cak. Duit apa kayak bayar golep ngono. Saiki kita tinggal mulai ya. Ya, wis. Ngono sampean ronae ya. Sepuntene lho nggih. Tukaran lho ya. Enggak tahu Aku sampai aku balik rene sampe krungu tukaran awas sampean kok. Ya, enggak wis Ditenono kok ya. Sabar ya Pak Tuari. sabar lak sungan ambek aku takon iki. Ya pokok niki. Ya apa Nek Cak? diatur tak gak kan? Lah wong arek sakmono kae. Sampeyan dhewe ya ngono. Mosok arek iki jajanane 10.000. Ya enggak Cak, ya arisan barang. Lah aku kok le ngumetno dhuwit witan ya bingung aku di wong wedok Cak. Meneh mbene kondo wong lanang. Kon niku seneng nek digepuki bongkotan iki ya. Ya aja ngopok ngono. Aku iki murang-muring iso, sabar ya iso. Ai, coba klambimu. Loh. Kok aku kok njuk ngambil lho. Kon aja guyu. Mangke wae. Kon wis tak kandhani meneh ben iku kondo barek wong. Dadi aku iso ikhtiar kabeh dina becik dikotake kontrakane omah. Mangane ta aku nyambut gawe aja sampean larang. Lah nyambut gawe nek pantes gak apa-apa. Nyambut gawe apa aku? Budal bengi mulai subuh. Hah? Patroli. Ya enggak, ya ngrewangi warung gak oleh. Saiki ana ngene aku dipaido, aku dhewe ya bingung ngumetno dhuwit iki. Nek aturane ngene wis gak bojo-bojoan. Tak gawa anakmu. Lho kemon enak gak ngingoni aku. Tambah suwe tambah gak karu-karuan. Wis anak-anak rewel. Nyingkira. Dedek kon wong wedok. Kayun ta? Dedek kon wong wedok. Nek golek wong wedok aja guyu apa nek mangkel ati. Hah, nek ngono aku ikhtiar, daya upaya dhewe aku. Wis pancene wong kekancan lek seneng guyon, gak tau gegeran nang awak ya. Ngangen nih kadang-kadang kangen kepengin kepethuk. Kangen omonge. Pringas-pringis kaya. Oh tak kapel kon gue. Pringas malah apa? Malah apa kok pringas-pringis? Ini kok gak ndelok prene wong kaya. Wong pranco wong pringas-pringis. Iyalah. Tibae kemang ali sik prasaku lambene. Makane nek ndelok sing mandeng ta. Alis kon anggap lambe. Ana apa kok rupane kok besemut ae. Wis, Mari kesandung ta.
Nasi menjadi bubur wis. Ya dipe, dia anu dipe dadi bubur iku. Lho, tambah cemek dadakno. Apa nasi menjadi bubur iku? Ya apa sih bebujen gak kena dipercaya babat blas. Ya mbocah karo jawan. Iya, aku njaluk pertimbangan kon kok. Lah njaluk timbangan apa kodokan ta? Timbangan biasa. Anu timbel ae apa. Ngene lho. Apa? Aku lak kontrak omah to. Ya periksa aja gak watuk ae. Kontrak omah periksa. Terus aku nggodono penyakit. Kontrak omah 2 tahun dadakno yumu. Mulane gawe dhewe ta. Iya iya. Cilik-cilik sak meter persegi sing penting masih cilik nek dhewe lah enak. Tapi kon duwe balungan sih. Kan jaluk balung apa? Balung badak jare wis kok kena baseman ndi sik. Iki ngawur. Ngene lho. Apa? Akhire yumu wis gak lho omahku ya. Nandi? Mbo mulai nang gede. Loh, ya aku kok golek iku kewajiban penuh. Kalau ada apa-apa di jalan, Bapak iku melok tanggung jawab, Pak. Masa sih? Loh, ya apa? Sampean itu melok tanggung jawab. Lho, sebabnya apa kok melok tanggung jawab? Tanggung sampean. Ya tapi wong nyengkir karepe dhewe. Ya tapi diurus. Apa perkarane? Sampean kena lho. Ya gak kena saiki kena meneh. Aduh saiki dadi gak terus golek meneh ya. Iku iku kewajiban penuh. Ya dironding musyawarah. Apa kesulitane? Kesulitane ya kanggo memenuhi kontrak omah. Apa sih omahe? Omah wis entek. Lah mantel apa kok nggone ya golek liya. Kontrakan entek. Nek omahe sik wudu. Aku main. Nek omahe wudu. Lah tanggung jawabna ya apa entek? Gumen bare kono ya berbahaya. Lah omah sing tak nggoni kontrakan entek. Ya ditambahi ya. Karepku ngono, tapi rene dhuwit gak ono. Ya apa? Lho pernah katanya kalau duit ta? Nyekel dhuwit tapi mau 5 sen. Lho, lah Iki jalan buntu aku iki apa ya? Jalan buntu ya njaluk tolong Pak Bayan supaya dibobol. Jadi kan iso engko ono gangi. Supaya nek tembusan ilang. Iya. Lah jalan buntu kok liwate ketatap. Lah ya iku. Jadi wis kentek akal lah. Loh, tak kentek akal nang sumber porong ae. Iya, cek dibalok nduk kono ya. Oh, golek akal supaya oleh dhuwit. Iya, iya. Anak peno kari piro? Anakku kari 7. Lho sing melok makne, kan sing melok makne. Melok makne kabeh. Bapak Lho lah enteng. Lho sapa? Lah enteng men. Aku enteng makne sing berat. Bapak salah dhewe aku gak nundung kok. Lah apa mangan sak mangan wis anake melok kono peno kok bingung mangan sak anane. Engko nang omahku mangan esuk. Sore name sokran. Bengi name sapari ben diumetno nek cak. Mumet wis kok cacat jiwa tapi. Ya bosen sing direwe. Wah ngono. Kok iso ro bosen barang. Oh, wong iki duwe isin ngono iki. Nek bisa pindho ngono gak apa-apa, nek ping 3 jangkep. Tapi ping piro? Apa nih? Ping piro coba nang arek iki? Wis ana ping 4 tapi bosen. Iya, muni bosen. Iku wira iya gedisian ku. Ya apa? Gak tak golekno akal wis ngene. Ya apa enak. Nek tenaga wis tuwa nyambut gebret ya gak enak. Golek wedi kan mesti katuken ya. Golek wedi. Apa malah kaum lak katuken. Iya, nek nyemplung kali ya. Iya. Gak iso ngelangi lho. Mosok arep wong jelep ngene tok diluk muncul. Jelep nek tiba wedi nek kena lumpur. Lak mancep nek jero ngono. Gak mungkin ya? Heeh. Gak mungkin. Gak mungkin ya. Wong ngoli-ngoli ya gak kuat. Gak kuat awak koyo ngene. Wis ngene butuh duit piro sih kira-kira? Ya kira-kira 1 selawi ta apa? Lho, 1000 ta repis? Hah? 1000 apa repis? Ya 1000 sih. 1000 kontrak niku. Oh, pokoknya ngontrak omah. Wis ngene, saiki ada anu mari kekeran aku duwe gaman landhep. Gegeran? Apa hasilnya? Lho, iki digawe anu wong cek sakno, kabeh cek moro, cek ngekek dhuwit tak warah, lek aku duwe utang peno ngono lho. Oh, awakmu jutang aku. Iya. Lah lek aku utang peno lak pantes, lek peno utang aku gak pantes ya. Iya, malah gak welas ngono ya. Iya, gak kualik lah. Tapi sing mlaku ya ngerti, wah wong tua dibijuke lak ngene. Iya. Tapi ndelok sing liwat nih. Lah mulane didelok dhisik. Golek lek gegeran tak sabet pedang dhuwur mumbul ya. Ya. Mumbul. Iya lek tak sabet dhuwur mumbul supaya gak mudun-mudun ya. Lah malah kesangsang aku balian. Nek kon sabet nisor. Tak sabet nisor mendek. Aku mendek ya. Iya wis ta, wis mesti nang karo menjangan mesti. Lah nek mendek nek iso terus sican pisan. Cek sisan cemet. Saiki ada gegeran. Lah ana wong welas sak mesti perkara napa sih niki ngene. Ya, soal dhuwit ya. Ya soal dhuwit. Aku ditang peno 100. Dhuwit apa? Kakek 100. Kakean piro? 5.000 saya. Lah kapan teke? Wong butuh 100 kok engke 5.000. 20.000. Ya, mesti golek wong. Susu lak tambah kita. Tak jupe ya. Ya apa? Pedang. Perang. Iya, perang. Cuma anu kok wis ireng, cuma ya landhep. Iya. Aku sing gawa. Sing gawa
Wong aku sing nagih. Aku sing Kamu nagih. sing gawa, Iya, aku sing gawa. Sik ya. Heeh. Kan kayak nyewani pedang 10.000. Iku sewan ta? Nyewa. Ben menae sementara. Engko nek wis buyar digawe kerugian ngene lho. Tapi aja sampe ro keamanan, Cak. Iya. Tak cukup ya. Iya ya. Oh iki ya. Nduk ngarep lawang. Heeh. Aku ngancam kon. Iya. Iya. Carane ngene. Ya apa? Ya apa genahe kon iki? Lah kan wong sian. Oh, situ. Ora kan wong. Utang ya, utang. Utang. Oke. Masuk. Ya ono wong. Ya sepurane, Cak. Hah? Aku gak iso bayar. Ya apa? Apa? Kon njaluk sepuro maneh? Iya. Wonge menggok mrene. Anjene nggodho wong kok iku. Wong gak duwe iku cobane akeh. Kira-kira wong jere iku. Wis kenceng rene lho. Kene gegeran menggok. Lah pernah nyekel pedang apa wedi? Oh, gak didodono dhisik. Ya, iki lho. Oh, iki lho, lek iki sugih. Ya apa? Ya apa? Penagih aku dah. Lho, gak ditagih wong utang. Wulan ngarep, Cak. Ya lho, wulan tek wulane. Ya pernah iku tebel Ah, wong sabar iku ana batese. Kepingin podel lakon. Lho ya aja ngono sih. Hmm. Sing sabar wong jenenge wong adakno. Lho. Aja main gaman lho. Lho, Iki gak oleh geger nduk embong gak oleh. karepku gak geger, tapi sing tepak semayammu. Ayo bulan maneh. Wulan-wulan manen tek wulane. Ah, Gak rojok. aku tak wajib pisan. Kurang dhisik. Pedang ya, pedang. Kenapa gak nggo pedang itu, Tan? Tak sempal bathukmu kok. Oh, ngono aja kasar-kasar. Lho lek gak kasar wong diutang-utang ya apik balekno semoyo-semoyo. Lah ya semoyo lak ono semayane. Lah kok aja nggawa grati barang ngene iki nek kapan gak kok bacokno kon bacokno urusan ya lho iki. Ya bisa ngono mesti jan. Oh, kenemen bareng gak nyekel. Pira utang? Utang 20.000, tak semayan wulan ngarep gak kanti. Koyo gak tau utang mbek wong. Lah iya udah Biyen ilingo. Wes aja akeh ngomong kok. Cek apa? Oh, kon kok tak sebet pisan. Loh, kok salah paham aku kena sebet. Lah ya apa iki butuh duit kan? Iya butuh duit tapi aja dike bacebet ngene harus aja pati lho iki. Lah iya, ya apa kamu? Iya, Pak. Iso ngeket gak? Alon dhisik ta. Kok Susah tak banting pisan kok. Iki lak malah si gegeran mbek aku iki lho. Pengen iki. Tak kek 20 saurno wis. ngono ta, Cak? Ya wis. Iki aku kapan nyaur nang peno? Wis perkara nyaur kok sak duwe kon duwe saurno gak duwe ya. Iki lho wong, lek peno dudu wong peno iku. Iki lho Apa celeng. wong-wongan? Nyaur jagano kanca. Kae piye, Mang? 20. Ayo ndi? Iya kok dicek ta. Durung kan lima. Iya, Wis kawan ya. sepurane Cak ya. Lah anu tak sauri lho ono. Wis gampang mari perkara sahur Pisan iki ae aku. Iya. Ya. Tak saurne bersih iki. Iya. Lho ya apa? Iya. Wong situk 20.000. Ya tapi sik kurang 80. Iya ya. Kontrakane omah kurang. Lho. Iki lak ke isu ah. Iya, iya. Ke isu kok awan lak wis akeh. Ya wis. Iya apa? Maneh. Wis dudune ae. Iya, maneh. Rezeki cek gampang rek. Rezeki iki sak dalan-dalan. Iki lho wong. Nih. Lho. Iya, rupa. Ya apa? Ya. Hah? Ya apa? Iya wis ayo dimulai. Aku sepurane aku gak iso nyaur saiki. Kok Kon iki gak pisan gak pindho. kan nyebet ta? Lho ya nek gak nyebet ngenteni apa? Kan nyebet ta? Ayo. Tak cekeli. Ayo. Ayo, tak cekeli. Ayo, cek. Ayo. Ayo. Lapo balik? Ayo. Ayo. Lapo balik? Ayo, ayo. Iki lha apa sih? Balik. Aku nyaur duwe balik. Balik anjuri. Hah? Lek engko ngene aku iki. Lu jupuk dhewe. Jupuk dhewe. Kon iki Jupuk dhewe. Hah? Apa? Mana lek nyekel pedang? Nyekel pedang aja kenceng-kenceng lek mrocot nang bathukku kok. Ya wis tak kira-kira. Wah, ya Lah, kok. dhuwit 20 kali 80. Iya. Ya. Lah dhuwit ndi, Mang? Nek mang kok njupuk dhewe dijupuk kabeh. Jupuk kabeh iki mang ya apa rek mang? Lah tambah rusak pisan apa ya. Kita ya Wong iku biasa wong iku. Bolak-balik. lah kate Wong ngemis ae. lah kate nyusuki kate tak kekno sing cilik yang pedang peno nang bathukku are. Nek sampe mrocot tak petal aku. Wong ngemis kon bukakno kantong. Kon njupuk dhewe. Blakrak mali ya. Ah, kon iki. Wis aku gak nyari ya. Aja nyaur apa, ayo. Ayo tak wani peno saiki. Kon tak sebet pedang. Wong diajen-ajen kok gak kenek. Ya jadi apa ping pira kon? Pokoke aku wis gak gelem nyaur. Aja nyaur, ayo. Ngantem ta? Ayo. Lapo iki? Lho, wak bayi. Wak bayi. Lapo iki? Anu, Diutang kula betul. kadang dibacok. Hah? Kadang dibacok. Lapo kerapa iki? Utang. Utang. Iki stuwek kurang ajar iki. Utang lo kok dikurang-kurang aja. Lah ya kan geger ada bawa senjata tajam. Lho, senjatamu sih iki. Wah, macam-macam wong bawel temen iki. Nggih ngoten batak kasar, Pak. Lho, Gak usah kasar-kasur. Hah?
Aja ngono kon. Sapa sing ngajar kasat? Ngene gak kurang ajar kon niku. Lho kurang ajar ya nek. Dadak awakmu wani kok gawe kesrun desa kene, ate tukaran, Lho tukaran iki lak urusane enten. Ana sabamu sababe. Lah nek mboten sebabmu sebab lan apa gegeran? Ya apa asal ya. Asal mulai niku lak kartola diutang kula. Oh, ngono ta? Nggih. Iya, tapi aja main koyo ngene kon ero aku. Sini nyampe. Aku kebayan. Alah. Megikil. Dadakno wong kebayan. Menane lari. Aku geger tengah dalan ini apa sih? Niku mboten geger, Pak. Tapi kenyataannya mboten. Guyon niku. Nggih. Guyon temenan kok. Temenan wong kate mbajak temen kok guyon. Iya. Ngono ku guyon dacare ngene. Lho wong aku dikongkon guyon kok jane. Guyon wong gak senjata yang ngomong-ngomong tok guyon. Ya tapi barang niku mboten barang kula. Teko sapa berang iki kata? Duki Kartolo. Teko Kartolo? Nggih. Saya mikir iki. Lho. Sampeyan minggir. Kok sampean mikir. Kok apik lah kamu lho. Ayo, Pak. Kon sik enom ada dadi angkel dinarek iki kon. Apa ngejak tukaran darek iki teko kon gamane. Kon isih enom. Aja melok ae. Enom. Zaman napa? Lah berang iki dari teko kon. Sinten ngomong? Blontang. Sampeyan wong tuwa. Lah terus Kon kudu percaya. Nggih napa mboten didelok dhisik. oleh seneni aku rek. Tang, temenan teko iki Tang. Lah sampeyan yen apa? Loh. Cari berang teko kene berang. Lah nggih, bareng lak teko kon lho. Terus sinten niku? Dari Blontang. Lah nggih iki kula. Ah, ini jelas ya. Nek ngono sumber perkara teko kon. Kriminal kon. Kriminal melok ae. Ayo, berangkat kandhani kok. Namun ndi? Balik desa diurus perkara barang nih. Iya, ayo berangkat. Marek perkara tok ae. Kapok kon. Mamula ta, sembarang wong becik ketitik wong ala ketara. Sembarang iki nek gak nurut hukum ya ngono. Iku menyalahi prosedur kon. Kapok enggak kon. Ayo kapan Blontang. Lah apa ngomong ijen? Ya lah sampe napa balik malih. Ngerti kan? Kok bolak-balik benci aku. Kok bolak-balik benci aku? Anane balik apa ngurus kon? Ngurus napa Ayo mandi? berangkat ke desa. Lho, Melok pisan. lho kata diurus. Iya melok. Aku melok lho.